sapa-sapa. Lho karepe Werkudara sing bodho dudu sapa-sapa ki piye? Kowe iki srawung karo Pandhawa ki wiwit kapan? Kresna Baladewa srawung karo Puntadewa Werkudara Janaka Pinten Tangsen ki wiwit kapan? Wiwit biyen mula pun Kakang wis srawung karo adi-adiku Pandhawa. Ya kene kowe ora apal karo lagak, lagu, lagon lan lagiane Pandhawa. Pandhawa ki cacahe 5 ning duwe watak dhewe-dhewe. Yen to ngrembug babakan olah kredaning panembah. Ngrembug babakan kandeliman nggone manembah marang Gusti Kang Mardikengrat. Kowe aja rembugan karo sapa-sapa. Kowe rembukana karo Puntadewa kakangku. Iki mengko mesti gathuk. Kaya mangkono. Yen wis ngrembug utawa keping ngrembug babakan olah kredaning kabudayan. Lumiting sastra, endahing tembang, endahing seduluran. Kang sarta kena diarani ya kuwi ayuning wanita. Kowe aja rembugan karo sapa-sapa. Kowe rembugan karo Janaka kuwi mesti gathuk. Nah terus yen kowe ngrembug babakan raja kaya sapi, pitik, iwen, ingon-ingon lan sapanunggalane. Kowe rembukana karo Nangkula. Yen ngrembug babakan tanem tuwa lan tetanduran, aja rembugan karo sapa-sapa. Kowe rembukana karo Sadewa kuwi mengko mesti cocok. Yen kowe ngrembug sesaji Rajasaya, kudu nganggo kurban Rajapati. Patine Narendra kang angkara murka. Kowe aja rembugan karo Puntadewa, iki mengko ora mlaku. Kowe rembukana karo Werkudara, malah tuduhna wong endi sing kudu dipotol kuwi tak jangkai dina iki. Tak patenane kanggo syarat sesaji Rajasaya. Ya cocok iki Werkudara iki cocok. Lah dalah Kresna ki ora apal. Oh. Pandhawa ki ning bagiane dhewe-dhewe. Nalendriya mangun kung kanwan rimang ler lena tanapa kanen yen tan tulusa mengku sandya utama sang nata muda musang apa Bela terus tak pikir-pikir bareng sing bodho ki malah Kresna karo Baladewa. Najan to seklemah, najan to ketok kau, ketok kaku, Werkudara ki ora kleru Kresna. Nek rembug babakan olah kredaning panembah kuwi ya Yayi Puntadewa. Rembug babakan olah kredaning kabudayan, swara sinden sing apik, macak sing bagus, mbeksa, joget, tari. Kuwi rembukane karo Janaka, kuwi mesti gathuk. Lha kowe ora ngono to Yayi? Kok Prabu? Menika rak wujudipun sesaji Rajasaya. Ratu Ngamarta menika Yayi Puntadewa. Kedarembukan kalian Yayi Puntadewa. Kandha marang Werkudara, sapa ratu ngendi sing angkara? Tuduhna jenenge sapa? Tak jangkai dina iki tak potole gulune kanggo syarat sesaji Rajasaya. Bima Palgunawa sekaring daya rikala gebyur samudra alun gumulung magulungan
adem permanem jroning pasakan agung negara Ngamarta. Awis saking ketaman binging penggalih Sang Prabu Puntadewa anggenipun badhe nindakaken seraji raja saya kudu nganggo pangorbanan Narendra ingkang angkara murka wauta. Dereng ngantos damel nimbal pangandika kedadak saru getring njaba minggahing Stinggil Binaturata negara Ngamarta dumrajak tanpa larapan. Utusan Narendra Giribajra Prabu Jarasandha nenggih ratu sakembaran nenggih Sang Hamsa lan Dimbaka. Irun. Arjuna mrene Arjuna wis paken dawuh Koko Prabu. Brabat minggah Pendapi Agung negara Ngamarta seblak sampur tanjak wrangka. Lah menika tawanane nenggih utusaning Narendra Giribraja inggih Prabu Jarasandha ratu sakembaran ingkang minggah mapan ing Stinggil Binaturata negara Ngamarta tumrika nenggih Sang Prabu Hamsa. Narendra wujudira menungsa setengah buta mila datan mukal kalamunta ngisih siung kanan kiring modhot nganti kaya culaning warak. Kalamunta Tinandra tutuk menga kaya guwa, waja mingis kaya padasturi. Muluning sari adiwu-diwun nganti kaya roloning lata ingkang tuwa mapan ana imbanging gunung. Narendra Sekti Mandra Gunadikdaya nglana dikara jayeng palugon mila datan mukal kalamunta glelang-gleleng pacake. Pelilak pelilik mripate gila-gilun diase. Kaya-kaya mapan jagat raya ora ana wong kang digdaya ngungkuli Sang Prabu Hamsa. Mila datan mukal kalamunta sekedhik-sekedhik seguk sekedhik-sekedhik idu. Urung nganti sawetara menit wonten ngajengipun Sang Prabu Hamsa sampun ngecembong. Bila kemangkonan mangujas Narendra kalamunta dereng kawijining lesan pinarak ingkang prayoga kisana. Nggih. yaksa kura lupa risedeng Narendra yaksa lelaku kamal walya ingkang
Gambira marang ngangise siung metu Prabowo. Werkudara apa? Iki wong guyu apa wong goek aku kok ora iso mbedakake. Tangapen cangkeme dhisik. Gila Yayi. Ye. Ame teman sang Kalimantan B mugi trepeno ing tola manu dada wing sawang to wang. Kula wingking saking negari Magodo. Kula menika mboten wonten liyandanipun Ratu Negara Giribajra Prabu Jarasandha. Ingkang suti mastani kula pun Hamsa ingkang marak ngarsa paduka sinuwun Prabu Puntadewa. Paduka Narendra Negari Magodo. Nggih. Magodo menika andhanipun negara Giribajra Ratu Gustinipun inggih menika Gusti kula Narendra Giribajra Prabu Jarasandha. Oh, Prabu Jarasandha. Jarasandha ya. Paduka Prabu Hamsa nggih sami harja rawuhipun wonten negari Ngamarta Sang Prabu. Dalah. Kresna, wonten dawuh kok Prabu, kowe kene Yayi. Mboten panjenengan wonten ngriku ki mandah. Ora, iki ratu ki rada megelke iki to. Iki semu degleng iki kowe rene. Pun Kakang tak geser ning ngarep ngono Yayi. Mboten panjenengan wonten ngriku kemawon. Iki rembugan karo Yayi Prabu Puntadewa kok ora duweni unggah-ungguh, ora duweni tata cara lan uda negara iki. Bengak-bengok dianggep kancane kabeh Narendra kang Sudarungun. Sampun mentelke mala. Wonten ngriku kemawon langkung rumiyin Koko Prabu. Ya titen ana janji bengak-bengok reh brebeki kupinge kancane. Jegok ndase iki. Samirarja rawuhipun Sang Prabu Hamsa mapan wonten negari Ngamarta menika. Nggih. Awit saking berkah pangestu paduka sinuwun Prabu Puntadewa Ratu Negari Ngamarta suwan kula mboten manggih ora beda setunggal menapa. Nanging Bareng kula ngaturaken sumung pangabekti kula mugi kunjuk sandhawing padha paduka sinuwun Prabu Puntadewa. Nuringgih Sang Prabu Hamsa kula tampi tangan kula kalih mugi ndadosaken bombong kang sarta bungah jroning manah kula. Namung kepareng monggo pinarak ingkang prayoga Sang Prabu Hamsa. Paladala. Kresna, kene Kresna. Sampun panjenengan wonten ngriku. No, kowe rene no. Sampun panjenengan wonten ngriku kemawon rasa geser. Padake anu angger geser muni sandale kancane kecangking kok ya panjenengan iki kok ya. Nggih, awit saking berkah pangestu paduka kapur nyata wis ora kurang prayoga anggen kula maksud ing ngarsa paduka sinuwun Puntadewa. Werkudara Puntadewa kakang apa? Urung rampung nggone rembugan siadilan pun kakang klebu Kanjeng Koko Prabu Kresna. Babakan sesaji Raja Soya ana tamu Yayi. Yo dirembug dhisik diajak sabjagong apa perlune. Prabu Hamsa mokal kalamunta tanpa wigati tebe-tebe saking negari Paduka rawuh wonten negari Ngamarta. Yen to wonten wektu ingkang mirunggan kepareng kula aturi paring dawuh menapa darunanipun Paduka rawuh wonten Ngamarta Sang Prabu. Wah, pareng matur. Oh, la dala. Oh. Hey! Ratindana lenggah kula lho monggo.
Kanjeng langit kelap-kelap katon lir kintaning alis lumarisah gandrung sabareng katul wukir moyak mayek sagung tiasta lepur mereka mutimbarakan matur kula tak matur ngarsa paduka sinuwun Puntadewa. Nggih. Kula badhe matur wonten ngarsa paduka sinuwun Prabu Puntadewa. Monggo Sang Prabu, monggo. Wigatosipun menapa tebih saking Magoda utawi Giribajra rawuh wonten Ngamarta ngaten. Persajan kemawon blak utang terus rang bloko suta. Nggih. Kula menika Najanta Ratu Sekti Mandraguna, kula menika Najanta Ratu Sekti Mandraguna Digdaya Nglana Dikara Prawira Jayeng Palugon. Kula menika wonten negara kula ora enek sing ngalahke, ngoten. Kula menika wonten negari kula menika ora enek sing ngalahake. Kegolong kula wong Digdaya. Ning kula menika andhanipun Prabu Jarasandha junjungan kula ing Giribajra. Mila sowan kula mriki menika namung kinarya dadi utusan. Kasarane tembung kongkonan ngoten aluse diarani kula kinaya dadi duta utusan utawi dutaning nata negari Giribajra nggih Giribajra paduka dipun utus menapa Sang Prabu Hamsa ngeten mugi dasaraken Prabu Puntadewa yen to dene samangke Gusti kula Nalindra Giribajra Prabu Jarasandha menika badhe ngawontenaken wujuding sesaji syukur nggih kunjuk dhateng Sang Hyang Bathara Kala menika mangke barengi wulan purnama ingkang badhe teka menika Prabu Jarasandha badhe ngawontenaken sesaji syukur sing diarani sesaji Ludra utawa sesaji Rudra kunjuk Sang Hyang Kala. Lah syaratipun sesaji Rudra menika dumadi sinuwun Prabu Jarasandha kedah saged mbekakak sekedhik-sekedhikipun ratu cacahe 100 negara. Niku syarate kunjuk dhateng Sang Hyang Bathara Kala sebab Ratu Gusti kula menika Digdaya. Men saya Kuntara men saya Digdaya meneh kudu ngenekke sesaji Rudra mbekakak ratu 100 negara. Lah ngantos dinten samangke aku kok kaget to Werkudara men lale-lale. Panengko dhisik dirungokke nek cocok diyani yen ora cocok kowe mundura. Aku sing ngadepi. Lah dinten samangke kula kalian adi kula Nalindra sakembaran. Kula menika kembar to kula. Kula menika tak kembar. Nami kula pun Prabu Hamsa. Kembaran kula menika naminipun Dimbaka. Ngoten. Dimbaka niku saka mangsa kula celuk Utet. Kula kembar lungguh kula bareng kok. Kula niki asline kembar ngoten. Lah kula kalian Yayi Dimbaka menika kajibah golek ratu 100 negara sing kudu dipotol gulune, sing kudu dibekakak wonten alun-alun Giribajra. Ngantos dinten samangke kula mubeng jagat etan duk etan kulon duk kulon lor duk lor kidul duk kidul nggih. Nggih. Nggih sampun pikantuk sampun kasembadan mikut Ratu 97. Jangkeping 100 namung kurang 3. Ngoten. Kresna. Ya jojo ratu ki mulang sarak iki, Gu. Ugi arep Yayi Puntadewa dadekke jangkeping sampun mender rumiyin aja ndisiki kersa ngoten to. Ah. Yen wonten ngriku mawon udut-udut mawon rumiyin ora usah dadak melu rembukan. Ingkang ngrembakan menika kersanipun Yayi Puntadewa langkung rumiyin. Ning aku krasa Yayi. Aku krasa iki. Ratu ki sajake arepe kepengin gawe dadaning pasulayan mapan ing Pasukan Agung. Lah kene mendel rumiyin, mangke dirungokke kanthi cetha langkung rumiyin. Piye lek cetha lek ngrungokke wong pambengoke kaya ngono kaya. Lajeng gandeng rantengipun kalian
Ratu 97 menika kala wau. Lah, Ratu 97 menika kala wau sampun kula kunjara mapan wonten negari Giribaja. Mung kari kurang 3 angka kula. Akhir kula sowan mapan wonten negari Ngamarta menika kurang 3 ingkang kula jangka. Siji, Ratu Negara Ngamarta. Sampean wah, kusik Yayi sabar dhisik. Sajake kuwi arep disate. Sajake kuwi arepe dibekakak. Sajake kuwi arepe dipotol gulumu. Kuwi arep dadekke pengewan-ewan. Kusik to Yayi sabar sik rembukan dhisik. Rembukan dhisik piye? Ora gage minggiro. Tak geceke ndase iki kusik nang kono. Ingkang sepisan paduka sinuwun Prabu Puntadewa. Ingkang angka kalih. Kresna rene yo. Yayi Puntadewa arep bekakak Yayi. Maka Prabu mendel wonten ngriku kemawon. Wis to pun Kakang tak njangkah wonten ngriku kemawon, tak njangkah Kresna. Wonten ngriku menika mboten nyitak mungsuhan kalian panjenengan. Prabu Hamsa menika ora nyenggol Prabu Baladewa. Ngoten. Ingkang dipun singgol menika Yayi Puntadewa dipun adepi kanthi wicaksana. Aja gampang titik-titik nesu kaya ngoten niku mengke. Kondak kuwirangan lho Paduka. Kuwirangan piye? Genah ratu iki mulang sarak. Puntadewa bakal di mangkir piyen wonten ngriku riyen. Ingkang sepisan Prabu Puntadewa, ingkang angka kalih. Ingkang kula badhe jangkepipun inggih menika Ratu Ndarawati Prabu Kresna. Niku ratu kondang sak jagat. Niku nggih ajeng kula bekakak, ngoten. Puntadewa, Kresna mung kari kurang siji niki. Wis ki aku iki lho. Engko aku minggiro Kresna. Wis to. Kowe arep dibekakak kula mboten napa-napa kok. Kresna dibekakak ora apa-apa, pokok sing bekakak marem ngoten lho. Nek nyatane kowe iki adhiku, aku ora trimo. Nek mboten nyandak penjana aja njangkah ngoten. Nek ora kesenggol aja terus Paduka menika lara atine. Ora kesenggol piye genah ki aku iki kok. Mangke rumiyin to. Tutungno Hamsa. Ingkang setunggal Prabu Puntadewa, ingkang angka kalih Ratu Ndarawati Prabu Kresna, ingkang angka 3 sapa ya? Angka 3 ya. Wis mesti aku iki kok. Wis nyandak aku titenono. Tak dugang sangkeme mangke rumiyin to. Aja dugang-dugeng kaya ngoten iki. Ingkang angka 3 ora ana liya. Inggih menika Ratu Negara Mandura Prabu Baladewa. Lah iki aku Kresna. Lur. Hamsa. Mundur. Bang mawi ngongis kumetut padha ning lati netra kotak ngondarandir kerot-kerot kanang waja idepnya mangono tokro wadanane rombran nang pindha kembang ora warien sinabet mrang segedeng tahanane Tasmainan manuk saking bumi gelap leng jagat panuk semaning jajalanat keparat dudu karepe dhewe kowe rembukan murang tata ora nganggo tubuh sita ora ngangge uda negara. Kapur nyata mapan negara Ngamarta kaanggep wong ringkih kabeh. Mapan masakan negara Ngamarta kaanggep wong bodho kabeh. Mergake minggato Hamsa. Kowe minggato. Minggato saka bumi Ngamarta aja gawe karo 100 sing padha rembukan mapan njero masakan aku. Ayo minggato. Oh sik. Minggat ya minggat. Ning aku urung tau tebung karo kowe. Ora ana sambung rapete karo kowe loro kok nesu nundung-nundung marang Hamsa. Apa kowe ora ngerti yen aku Prabu Hamsa wong digdaya. Hamsa utusan utawa kongkonan utawa duta.
Ora bisa. Aku Prapta mapaning kene bakal mikut Prabu Puntadewa, Prabu Kresna lan Baladewa. Kok nganti kowe duka yayasine iki dasarmu apa? Iki Ngamarta, ratune Puntadewa. Kowe kok nesu kowe sapa? Sing arep tak pikut kuwi Prabu Kresna, Puntadewa lan Baladewa. Aku urung tau tepung karo kowe. Kok kowe weruh-weruh. Kapor nyata kowe bakal nundung aku lunga. Kowe sapa? Aku ora pitung karo kowe. Mono gak kilek nomor 4mu bukan gobokmu ya Hamsa. Mas Hamsa. Rungokno gobokmu jereken sing ombo. Yayi Puntadewa mapan ana mburiku iki. Yen kowe golek Yayi Prabu Kresna, ya mapan ana mburimu. Kuwi Ratu Ndarawati Prabu Kresna. Kabeh wis jangkep ana kene. Dene sing angka 3 sing diduluk Prabu Baladewa dudu sapa-sapa. Baladewa jagat ora gelem loro ya iki Ratu Mandura Baladewa ya penjaring sun ora minggat ora modar dadan Prabu Hamsa. Minggat sapa Ngamarta? Apamu sing kok jeli kepala bukarne dhewe? Ayo gemping ora nggih pati ngidam sitra kantian kaya njawa minggat kowe Prabu Hamsa. Ora minggat saka negara Ngamarta tak ulang sarek modar ning aku parat. Koko Prabu Yayi Yayi Puntadewa wonten dawuh Koko Prabu dereng mawon mingkem anggen kula lan paduka rembugan babagan sesaji Raja Suya ingkang kedah merjaya dhateng pawongan ingkang angkara murka. Nyatanipun paduka Yayi Puntadewa nyipati piyambak. Kalamun dadi ratu menika mboten ngawugawar, ora mung nuruti krenteking kapribaden ning kedah ngayomi kawula sawetahipun Yayi. Lajeng kados pundi menika mangke dados ratu angkara murka menika inggih Hamsa menika kala wau. Lho sanes. Ratu angkara murka menika sanes Hamsa nanging junjunganipun ingkang deduluk Prabu Jarasandha Yayi. Lawa-lawa kumandul neng pangkebet-kebet enteno titik yole ler melu susah lesa kamisan
Yayi Puntadewa wonten dawuh Koko Prabu. Najan to awrat lelampanipun, najan to abot sanggane, tetela wujuding sesaji Raja Saya menika kedah saged kasembadan. Najan to kathah maneh-maneh ingkang dados pepalangipun. Mila menika Nyai Puntadewa kula aturi tengga praja sawis. Wujuding sarat-sarana mangke ingkang Raka Indrawati ingkang badhe sabiyan tumbuh didaya Yayi. Nuning nggih Koko Prabu kula namung nderek paduka kemawon. Sauger yen to pancen kudu merjaya dhateng pawongan ingkang angkara murka monggo. Nanging menika dudu niate Puntadewa merjaya marang pawongan ingkang tanpa dosa. Neng niatipun inggih menika kedah brasta angkara murka. Ngesaken dawuh. Werkudara diteng Kakang apa? Arsuna wonten dawuh Koko Prabu. Melupun Kakang golek sarana kanggo sesaji Raja Saya. Mangsa borong kula nderek paduka Koko Prabu, Werkudara, Arsuna nang kula lan Sadewa kanggo sawetara prapetan agung iki bakal pun kakak cepet teka semene ing pengangkakna diarani sing diarani sesaji Raja Saya iki kudu digelar layare Yayi.
Duk. Yo yo. Kene. Yo.
ya pinarak rumiyin. Ya. Rasa syukur ingkang tanpa upama nduk dalu menika. Mula tak onekke ya kuwi tetembangan sing ira-irane ya kuwi mari kangen. Ya. Tembang lawas. Tembang lawas ning aransemene dimodifikasi men ora ketok nglangut. Oh ngono. Rasa syukur ingkang tanpa upama dalem menika desa rombongan saka Blitar. Inggih menika alhamdulillah dalem menika tinimbalan sowan wonten ngarsanipun sedulur-sedulur jamaah GKJW Majawarna. Ya kuwi Gereja Kristen Jawi Wetan, tegese kanca-kanca Kristiani ing dalu menika ngawontenaken ya kuwi rangkaian acara ya kuwi wanci penutupane sing diarani riyaya unduh-unduh. Oh ngono. Iki wis dadi adat saben lho pendak riyaya unduh-unduh untuk Majawarna ini utawa GKJW kene iki selalu mengadakan pagelaran wayang kulit ya kuwi nguri-uri marang kabudayan. Mula sekali lagi tepuk tangan dan terima kasih GKJW Majawarna. Oh ngono. Ngenekke pagelaran wayang. Lho wujude rasa syukur kok jenenge wae riyaya utawa peringatan unduh-unduh. Unduh-unduh wis mastani ya kuwi wong lek ngunduh ki ya mesti nampa to. Oh ngono. Mula unduh-unduh ki saka tembung unduh. Nah, nek diarani kaya mangkono kena diarani ya kuwi mangsa panen cara petani. Oh ngono. Cara wong dagang ya mangsa antuk baten. Ya. Muga-muga kanthi perayaan ya kuwi riyaya unduh-unduh GKJW Majawarna Jombang menika ya kuwi sedulur-sedulur Kristiani para jamaah wiwit saka Pak Pendetane nganti tekane sedaya kabeh keluarga besar GKJW Majawarna tansah dipun berkahono dening Gusti Kang Akar Jagat tansah guyub rukun semarak selalu berkembang saya kandelimane nuwuhke berkah kagem sedaya warga masyarakat uga jemaah GKJW Majawarna. Ya, amin, amin yo. Mula wit sore mau aku sabejakung karo dulur-dulur mriki luar biasa. Rikala semono ingkang minulya ya kuwi Bapak Ketua Panitia Pelaksana Pak Budi Prasetyo diderekke karo sedulurku tuwa tak rani sedulurku tuwa ku ya panjenengan penjane iki ya dalang kaya aku nduk. Ya, Saka kasih kebudayaan Pemda Jombang nggih menika Mas Antono atau Mas Anomantono. oh ya. Rawuh ana gubuke awake dhewe bareng karo kanca-kanca panitia dalu menika dienekke pagelaran wayang kulit dalam rangka ya kuwi riyaya unduh-unduh. Sore mau ya wis nampa dawuh-dawuh saka para pinter, para wasis, para pinisepuh pangembating praja wonten rawuhe panjenenganipun ingkang minulya inggih menika saking Bapak Staf Ahli Bupati bidang SDM dan Kemasyarakatan. Oh ngono. Inggih menika ing minulya Bapak Sudira Setiono Esos MSI juga para bapak-bapak anggota dewan padha kepareng rawuh lho. Saking Pak Subur saka fraksi PKB, Mas Dodit Eko Prasetyo saking PDI iki. Nggih. Iki terima kasih menika tandha kalamuntuk kegiatan unduh-unduh dalu menika sinengkuyung dening warga masyarakat uga sedaya umat Kristen Jawi Wetan ngriki uga dening para bapak-bapak pemerintah Kabupaten Jombang. Ya yo. Nuladalaku tak nyuwun semantenipun Mbak Yu Sendur Presiden ingkang namanya pinggir piyambak. Marang Gusti kang peparing Awake dhewe ya matur sembah nuwun dhateng keluarga besar GKJW Majawarna ya Mbak Sendur. Wis marambah-rambah makaping-kaping wangun kepanggih kalian Pak Lurah Mojowangi.
Kapor nyoto rembukan Marudi lali kowe arek aku. Oh, mboten, Pak. Mbiyen Pak Pramono Hadi. Aku yo sik kelingan piyantune kaya Gatutkaca. Kapor nyoto mbiyen asring tindak nggone awake dhewe rikala prosesi unduh-unduh kaya ngene iki. Ya, wis bola-bali. Dadi rakete kekadangan muga-muga GKJW Mojowarno iki semakin eksis berkembang umate saya akeh. Ya, amin. Luar biasa loh iki. Nganti diperhatikan oleh pemerintah daerah karena kegiatan seperti ini dianggap kena diarani ya kuwi wisata religi. Oh ngono. Mula terima kasih Mas Antono saking kasih kebudayaan. Terus no, Mbak? Mring juang suk tembang mat-matan sawetara sinom nyamat menika mriki kula wetaraken utawa kula aturaken dhateng para tamagung sing padha pareng rawuh juga mboten ngesupen ingkang kawogan iki menika Bapak Pendeta ingkang minulya Bapak Andriana Cipta Santosa ngaten ingkang mapan wonten GKJW Mojowarno menika ya diaturke tetembangan sinom nyamat ya, Nduk. Iya, Yung. Ditarik Mbak Ndur, aja nganti watuk ning tengah tembang ya. Ora. Sendur ki wonge blobo kok. Wis petuk Pak Jati Pramono kok. Iya. Terus nambah. Kepati. Yuwana ingkang sregep makarya Tetembang menika ugi mriki kula aturaken dhumateng ingkang minulya ngene Bapak Kades Mojowangi, Bapak Pramono Hadi dan sedaya perangkatnya juga mboten kesupen Pak Kades Mojowarno, Bapak Tatak. Oh ngono. Muga dadi panglipuring penggalih. Ya, suarane Mbak Sendur. Oh ngono. Undo-undo iki awake dhewe ora kleru ping 4 iki, Nduk. Dadi rasa syukur sing tanpa upama gedhening rasa sedulurane dulur-dulur jamaah ya kuwi GKJW. Oh ngono. Terus no, Mbak? Awas. Aja lali terusnya bekti nabi ing siang ran sekali pelarang suami sing kaping 5 ratri lan rangi Mugi matur sembah nuwun para tamu agung, bapak-bapak saking para Kopincam, Mojowarno, juga para bapak dewan. Oh ngono. Pak dewane nek padha rawuh ngene iki kena dirani bisa nyengkuyung marang para kanca-kanca GKJW kene, ya umat
GKJW supaya tansah semangat setiap tahun mesti eneke pagelaran wayang kulit kanggo tandha syukur ya kuwi unduh utawa riyaya unduh. Ya, terusno Mbak. Tembangan sinom nyamat tembang mat-matan ya kena kanggo panglipur marang para sepuh sing padha pareng rawuh awit tembang ki werna-werna kok nek jaman saiki maceme werna-werna ya ana gagrak halus mat-matan kaya iki mau ya mula mboten supen juga diucapkan terima kasih kepada Bapak saking para Kopincam yang dipandigani oleh Bapak Kapolsek dan juga Pak Senkom, Rapi dan kanca-kanca Banser. Nggih, muga-muga iki mujudake kebersamaan lho. Ya. Melu-melu ngregengke swasana, njaga katentreman lan kondusiping adicara. Dalu menika kanthi sarana ya kuwi unduh-unduh dengan tema ya kuwi yang terbaik yang kuberikan kepada Tuhan utawa bagi Tuhan. Ya. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku Ika sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa tapi mohon izin dateng para bapak nggih ingkang kawogan jumeneng ya Cahayu men katon saka kadoan Ika Antonia kene koyo jaranan ing tresno ketok-ketokan sapa ta sing gonceng isuk mau apa piye ayo tapi digarap gamelan nyel untuk GKJW Mojo Warno Boyo Prukun selalu ondo iya Ika Antonia juga diaturkan buat Pak Ketua Panitia Pak Budi Prasetyo oke lenggut-lenggutin dong iki gamelan nyelse Ika kok iki simbole ning omahe kenong iya kuwi liyane gamelan nesu iya wer ambiar nangis sakro
apa siramu ora krasa lho, Nduk? Pam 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 pam. Ika Antonia tembange apa? Men supaya niki menika tembange ninggal katresnan. Dadi iki ya kanggo pralampita. Susah-susahe wong ki nek nganti karo tresnane ditinggal iki susah. Oh ngono. Mriki ya mriki kula aturaken dhateng sedulur saking Bedali Kediri Pak Sukip. Ini kali anu Pak, kali Pak Pendeta. Kali Mas Edo. Wah, luar biasa menika sahabat saya Pak Pendeta sing saka Kediri ya rapuh. Oh ngaten. Kula aturaken dhateng sedaya warga masyarakat. Iki mligi anu untuk semuanya keluarga besar ya kuwi jamaah KKJW Mojowarno. Mligi saking panitia dek winginane ngersake ya kuwi endahing seduluran. Oh ngono. Dionekke. Lho iya no mosok diomongke tok kok ya. Ya dionekke iki rembug aku karo Mas Ano Mantono karo penjanipun Pak Budi ya lan kanca-kanca panitia Nduk. Oh ngono. Aku yo melu bombong, aku melu marem. Nek sore mau nek kowe ngrungokke dawuh-dawuh saka para panitia penyelenggara, pancen kena diarani malam hari ini wis eneng pirang-pirang ramban iki dalam rangka unduh-unduh kuwi utawa riyaya unduh-unduh ki kegiatan seperti ini diperhatikan oleh pemerintah daerah Kabupaten Jombang. Oh ngono. Dadi urusaku ora karo dulur-dulur KKJW ning karo pemerintah daerah Kabupaten Jombang karo Mas Antono utawa saking praksi utawa kok praksi apa kasih ya saking kasih kebudayaan. Mula terima kasih matur suwun soremu yo ana tari-tarian menika remong karo tari apa kae mau. Apa Gus ora ngrungokne judule. Kuwi rene semua bayang ni liyane. Bedayan ngono ku bedayan nggawa apa kae mau. Nah. Tapi diaturke tembange ya. Dikurke engko nggon ramban kedua engko diwakili karo anu wong biasane ngen anu wingi rak putri ta. Engko Dea sing Solo. Ya karena dia kulino ning Solo. Tembange Solo putrine engko Dea. Siap Dea? Dereng ngantuk nggih? Mantuke aja nemen-nemen ndek kapan kejaduk tembok. Aduk ngono. Ya. Endahing seduluran buat keluarga besar GKJW Mojowarno. Dados. Lale diungkolke nduk kure nduk
kaya paduan suara. Solo Putri Dea Pepet lo jane. Jandu. Jandu nih. HP ku ceblok.
buat GKJW Mojowarno yang sangat luar biasa. Ketitik request tembang iki digarapi padha karo mengutamakan kerukunan utawa endahing apa iki? Seduluran. Oh ngono. None neno none au. Ini Silva. Sinden mijil saka kutha Tulungagung ya Nduk panjenengan. Nggih, Laras. Ya, Silva Nur Maulita. Ya. Wong Cakra Budaya iki najan to Blitar ning anggotane iki ora mung Blitar tok. Mas tenan. Iki diarani endahing seduluran ki ya ngene iki. Ya. Tapi dalam rangka ya ki unduh-unduh menika tandha syukure kanca-kanca umat Kristiani luguri saking GKJW Mojowarno yang sangat luar biasa nganti diperhatikan karo pemerintah setiap tahun kene iki mesti gelar wayang kulit Nduk. Nggih. Dadi dalange sapa-sapa di pokok manut rekomendasine digawa mrene. Ora mung mriki dalang siji tok ning pirang-pirang dalang sing wis dirawuhke rene dalam rangka nguri-uri kabudayan ing wanci riyaya unduh-unduh. Oh ngono. Mula pemerintah daerah yang memperhatikan kanthi becik. Ngaturi tetembangan ya. Nggih, Om. Menika kebetulan kasih kebudayaane Mas Anomantono. Menika juga dalang. Wah, jan aku suluk ngantek kudu ilang ya aku mau. Lah menyen ya sedulur tuwa kok. Rino pantarane wengi. Aku cara wedok niku lho. Kemu ayu. Metengan rumah saku kok lop kaya suarane om ini ya. Aku wis pokok rokoke cocok lop. Ya diaturke bapak-bapak sing kawogan tamu agung sing padha kepareng rawuh. Juga para bapak pendeta sing padha kepareng rawuh dalu menika. Nggih. Siap. Cara kutut no pakane ketan ireng dadi swarane kung. Terus meminta ki ya nembang ya ndonga nduk iki. Ya. Antuk menengo lah kowe iki swarane lita apik kok dadak kowe rusah-rusuh. Antuk nugraha yuwang Emano mano menika nggih kula aturaken nggih menika sedulur wadon nggih sahabat saya Bu Inggit. Oh ngono. Dadi saka sanggar tari Bu Inggit mau ngetokke tari-tarian ingkang sangat menghibur. Ya. Yoga-yoga nganti kami tenggengen. Kuwi cara aku ngremongno piye ya? Tung-tung delang tak ndanding. Lha kuwi nek cara anu sabetan. Kowe iso joget yo piye to kowe iki, Mbah? Aku ki apa to aku ki sing iso. Terus
Dadi tetembangan Asmarandana binarung metune krupuk. Ya. Dadi tondo ayo ora apa-apa, dahar. Kanca-kanca panitia ki grapyak semaneh. Iki go tak aturke sahabat saya sejak kecil. Ya. Ki mau ado-ado saka Malang rawuh mrene ya ki Mbak Ratna kalian Kang Garwa, Mas Totok. Oh ngono. Kuwi ya sering tindak GKJW kene. Ya. Keluargane Pak Cahyadi. Kalis godho rencana Iki mau akeh sing padha takon kanca-kanca Jombang kan suwe ra pedho. Kula wah mboten nderek teman, mboten mengke enten gantine aku ngono. Sinten namine Cak Gembul aku ngono. Sapa? Mas Gembul ngono dikon rene kok ya. Terus ke? ayem tentrem Rumasaku Asmarandana. Asmara ki apa to, Nduk? Tresna. Tresna, Dana, Kasina, Indra. Ya ora Dana ki paweweh, Dana ki paweweh. Dadi wong ki nek tresna apa ae diwehne. Aja nek kok bondo donya Mas Picis Rajabrana, najan to nyawa paribasane diulungke karo wong sing Nani. Oh ngono. Ngene iki bahaya. Lek sing ora ki berarti tresnamu iki tresna abal-abal. Ya, tembangin apa? Lestari nggih, Om. Aduh. Cocok. Sang Dewi katon nglam-lami cahayu katingaren. Niku ta, tindak wae. Ya Lestari, buat warga masyarakat utawi sedulur-sedulur ingkang mapan wonten ing Mojawarna lugunipun sedulur Kristiani jamaah semuanya sing padha pareng rawuh. Lestari. Ya Mas, dikolaborasi. Ya. Yo slayere digawe nek perlu munggul. Selamat dan sukses atas terlaksananya. Warioyo undo-undo buat GKJW Mojawarna. Rita Dewi katon lawani ambabar wawani semi. Dulur wadon Mbak Ratna, Mas Toto, Buki Pak Cahyadi. Dasar bulani dadari wong bagus saya sono sasat tapyoring karti Juga ingin menulio Bapak Pendito. karya puspito ing nitro kanjang kanthi tresna rasa tresna kang sejati mangiyo lestari angidem tembang suci yang semi sajroning semi cahayamu madangi sarani dagyo kembang ing ati angen-angenku ngehono
Tembangan ya kuwi lestari nduk. Pancen no jaman kelakone ya yo. Heeh, kaya dadi wayang membaur karo jaman ki ya ngene iki supaya kanca-kanca muda seneng karo pagelaran wayang. Oh ngono. Dadi dienek kita tembangan sing versine dicampur karo musik diarani campur sari. Ning mung kanggo warna utawa isen-isen nduk. Oh ngono. Coba gliak-gliak saya dalu aja nganti ngurangi rasa syukur nggone awake dhewe sowan dalam rangka ya kuwi riyaya unduh-unduh sing baku selamat dan sukses buat sedaya keluarga besar GKJW Mojowarno Jombang. Oh ngono. Atas terlaksananya ya kuwi riyaya unduh-unduh iki. Ya. Coba kaya ngapa seramat. Kene. Iki adikku lanang iki ana Cak Gembul. Kene Mas Gembul. Kene lho Mbul. Lelo. Monggo Cak Gembul kene. Nah, salaman bareng karo kancane wong unduh-unduh riyaya kok. Kono ora apa-apa Jabagus, kono Jabagus. Nah. Wong dawure ra jamak. Pokok ora jejeg kancane. Alah Mbul. Dudohno jogetmu kagem warga masyarakat. Nah, lagi joget tenan lagi.